Iki pamundane Pak Di kula ingkang wonten ngajeng njaluk lagune Ndas Mundi. Apa kuwi? Ndas Mundi. Oh, ndak pundi Mas, ndas pundi. Rondo Kemling. Rondo Kemling. Yoga laras campur sari epot-epot. Monggo jumeneng malih. Ya. Goyang malih. Joget bareng-bareng, Mbah. Ya. Iya. Iki lho penake. Alayo alayo. Iya. Yoga laras. Epot-epot. Pak Diaman. Tindak pundi Mbak Ayu abade tindak pundi Panten. akati ngaren tindak wae ora numpak sapi Aduh. adean opo ora wedi timbang anggur aku gelem ngancani Tenane Mas. ayo deh Mas. Ayah.
kempling sampun. Rondo kempling sampun. Pokoknya malam ini kita berusaha semua permintaan bisa kita penuhi.